Muduna lek wani. Dukno. Iki bojoku kok go metu ki. Lho kok malah meneng ae. Muduna. Aku niat lanang tenan. Kene adepno obat dolo. Iki to malah meneng ae. Kita murang-mureng kaya wis janji sun sing ira Kok iso wedok? Mas, sampean ki ditakoki malah gremeng dhewe iki piye to jane? Anu, apa ki jenenge? Anu piye? Sepurane aku anu kleru wong, Mbak. Kleru wong piye lho Mas maksude? Maksudnya kan ngene, aku mau diomongi koncoku, nek bojoku kuwi numpak mobil abang terus karo wong lanang. Lah tak kira ki meng ning jero nek bojoku. Mas, aku nggak ngerti lek masalah bojone sampean. Aku mungkin budal ya dhewe. Iki ya mobil-mobilku dhewe. Bah, ya sepurane Mbak, aku berarti salah wong. Lah terus nyapa sampean ngene iki nggawa watu ngene iki? Ngene iki nyapa dibuak ngene iki? Jajal cerita anak aku piye? ati jauh tinggal Piye? Perkarane demengi aku diomongi boloku kabul karo nyil nek bojoku di numpak mobil abang karo wong lanang liya, makane tak kira lek mobil iki. Lah ngono sampean kok ya gampang percaya men lho. Iya ning jeneng kadung wong sayang ning bojone ngono kuwi. Aku kan termasuk wong lanang sing setia karo sayang ning bojo to. Oh, kuwi bojone sampean? Iya, makane aku nek mobil abang tak cegat karepku ya ning kono nek bojo karo si lanang kuwi tak kowoplok nggawe watu ngono ae. Lah sampean apa enggak diomi ciri-ciri mobil piye ngono emang? Ora ero pokoke mobil abang ya enak. Tak cegat ngono ae mergane lek nggolek tekan kono ya ora eneng den lah. Nek mobile sampean liwat ya tak cegat ngene. Kles. Ini loh Mas, tak omongi ya. Wong wedok gelem ngono kuwi mesti ana jalarane. Maksudnya? Ya paling mergo sampean yo ngono paling mangkene wedoke ya malah ngono. Oh, boran jajali. Wong wedok iki butuhe mek guru setia, Mas. Lek sing lanang enggak ngono, wong wedok ya enggak bakal ngono. Mosok. Ya lek sing dipanuti wong lanang ngono lho. Ya wong wedok Mas, melu ngono. Oh, jajal saiki sampean pikir sampean ngono apa ora? Sampean mesti ngono ya, An. Iya jane, tapi maksudku lek sing elek iki ya aja diturun ngono lho. Lek sampean marahi ngono kuwi ya An kok salah diturun piye jajali. Aku ki ndak tau marahi ngono kuwi lho. Sing elek Padahal iki wong wedok kuwi nrimo lho Mas, nek butuhe setia, diperhatikan. termasuk sampean juga. Iya, aku yang ngono. Wong wedok butuh mek setia, tapi duitnya butuh ora. Ya lek kuwi yo pangga butuh. Kabeh wong kuwi butuh, Mas. Tapi sampean ki yo aja sing elek-elek ngono kuwi lho. Ora ngono, aku ki ndak elek, mangkane aku ki golek bojo kuwi karepku lek sing elek-elek tak pengen nurun ngono lho. Lah bojomu apa yo gelem ya, pangga enggak gelem to. Cara aku ya ora gelem dadi bojomu. Selingkuh ya dibalas selingkuh. Ah, sampe belum dari bojoku ya wis sudah. To. Ya sepurane aku kleru, sampeanmu tak